Sugeng pinanggih kalih kula Gagah Panji Sri Kesawa saking Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah Fakultas Pendidikan Bahasa dan Seni Universitas PGRI Semarang. Sakmenika setunggaling tuladha basa Jawi krama lan ngoko ing antawisipun lare kaliyan tiyang sepuhipun. Tanggep. Iya. Benjang iki sing wonten sekolilan dadi ngagem lampah napa? Ngomong pambak. Pambak ini dadi Ramayanan. Ini kono kok gayen. Enggak. Enggak, ndas ora rame. Ning yo piye wong jenenge? Jalukan. Jenenge panitia ngomong pambak yo ibarat wong dol. Apa jalukane yo ini. Jadi pinter-pinteran oleh wajib. Benjang pripun? Yen Romo tambak itu apa ya? Ini lakon isine mung konflik dadi adu argumen bantah. Ngono besok apa ya? Tarik ben kok ana rame-ramene gayeng-gayenge mergo tontonan umum lah. Kanggo lakon sadurunge. Napa? Yo iku saka Gunawan Tundung. Pripun? Gunawan Tundung itu yo ana rembugan nalikane bubar lakon Anoman Obong. Terus muka numpuk kiat-kiatine. Terus maneka warna terus wose rembug Gunawan Wibisana iku tetep ora sarujuk karo kakange iku Prabu Dasamuka oleh Putra Dewi Sinta. Dasamuka nesu mingkah. Nah, Gunawan lunga tututi karo Kumbawan. Wah, caramu ora kaya ngene, kata ora ngono. Kowe kok terus penguwasa Pinaryoga terus ora ngurus sapa sira sapa ingsun. Gunawan wae kulit daging. Kowe mentolo. Dari ketimbang aku weruh kahanan kaya ngene, becek aku ya ora pati-pati. Ono negara manungsa aku arep pulang. Tapi weruh kahanan iki apa pundi? Areng wogoh muka. Ngomong apa kuwi. Terus jadi permasalah, jadi perkara. Sampai kono salamu ora kono. Lungane Gunawan Wibisana. Terus aku menyang endi ya? Mbok tunduk ateges padha wae lungake saka negara Ngalengka. Terus aku menyang endi nek Gunawan itu. Monggo Gunawan Wibisana itu lho duwe keahlian, duwe kapinteran iku. Ngomong gabung karo Prabu Rama Wijaya ateges ringkeh. Kekuatannya patang rawan. Wah iya. Terus ngomong di dalam. Lanjut, itu paman. Wah,
Apa aku mbok ngani sapa pakmu kok. Apa balik? Wah, beneran kondo kamu. Mok. Wis kowe bali kondo bapakmu. Indrajit ya rumangsane mergo antara wedi karo bapakne arek mentolo maneni karo pamane. Ya kono gagalan. Lumayan kan Bu Pri. Rambung itu tetep tundeng Gunawan Wibisana dal ning Mangliawan. Anoman sowanke karo Prabu Rama Wijaya. Ning kene ya ana perkara meneh konflik. Regane Anoman rumangsa kepotangan budi karo Gunawan Wibisana nalikane Anoman buta. Ning sisi lain bedane rembug Sugriwa kuwi meruhi iki Gunawan Wibisana teko rene iki arep ngopo? Ya logis wae mono Sugriwa kuwi curiga Supriyo ya karo Gunawan Wibisana. Oh gegek ngene iki wong hapus-hapus. Dadi rame. Ini konfliknya apa? Lha nek Gunawan adik Dasamuka. Ya cara nalar wae. Jadi adik Dasamuka teko rene. Wah, hapus-hapus gegek ngliku saka mburi. Jajal pengen tondo buktine. Ki arep gawe tambak. Terus upat apa ya sampure gelar tekan goreng iki wer dari tambak. Iku dadi tambak langsung dadi bendungan. Kret. Ngongkon jajal iki tambak tenanan ta ora. Ngongkon Anoman. Anoman jajalen. Lah Anoman ya kemlinti to. Anoman sik enom. Jajal tambak ngono matek Aji Maundri. Oh, gede loh. Tidak blek lho, Mak. Wah, geger. Carane ngene wae arep mateni ya. Sugriwa sangsaya. Curiga karo Gunawan Wibisana. Ora sing rembug. Ya Gunawan ngandhake iki rembugan tatanane kaya ngene. Terus padha gotong royong. Iki gugur gunung, ketek-ketek sing kuat mikulane, wiwitan, watu, napa siji-siji. Kocapo ana telik sandi nalengka jenenge Janggisrana, anake Kala Marica. Iki wayange kaya cakil. Janggisrana. Wayange dadi Janggisrana kuwi maling protek. Ora telik sandine Prabu Dasamuka. Weruh kaya ngono wapor karo Prabu Dasamuka. Wah, kene kaya ngono. Lho, gawe ngono. Wibisana sekaku karo Wijaya ra tenan to. Wisana, kene sing njaga segara endi sapa? Wonten Jenderal Yuyurumpung karo Jenderal Karo Mbah Andus kan ngono, jenderal ngono lho. Nggih, jenderal. Oh iya, karo Mbah Andus ngono, jenderal. Karo Bajul Sewara. Jadi buta Rai Boyo lho. Iki wayange nganu iki kok. Angkem lino dino. Iya, Rai Boyo sing yen tek gandul nganggo katak sini lho, wayange ngono. Iya, jadi saben meh dadi bongkar iso ngisor. Iya kan kaget iki ngopo lho kok ambruk iki ambruk. Iya. Anoman. Ini ketek sing iso nyilem sapa? Ngelu. Ketek sing rai sing ono kapite iki. Kafe foto. Kapir foto. Nyilem. Nyilem. Wah, gak ada karo ketek sing Rai Boyo.
beret. Oh, wis apa? Opo iso anu, iya. Iya kono guyonane Mbah Mantep. Mbah Mantep. Lho, iso apa iki? Kowe sapa? Aku iwak. Iya. Yuyu rumpung. Aku yo iwak. Rasane iwak ngono. Bahasane iwak. Nek dagelane kan aku iwak soto. Iwak kok soto. Beret. Wah yo beret. Bentok yang harapan sikap anoman itu Romo tambah, makanya jroning lakon Ramayana iki wayange bagus. Itu apa? Tamane tokoe sinten mawon to? Tokoe iki. Nek Romo tambah ku yo kabeh tokoh. Kabeh tokoh nek tokoh utama tetap jenenge lakon Ramayana kuwi Rama karo Dasamuka tokoh utama. Permasalahannya Baluk baline Sinta. Tokoh utama lakon Ramayana kan itu. Cuman nek jroning lakon Ramayana iku wayange ora bisa disilih anggon. Ya wayange ya kuwi contoh Indrajit nganggo kangsa ora iso. Ya tetep Indrajit karena wayange iku. Sarpa Penaka nganggo Anjani ya ora iso. Sarpa Penaka wayange ya iku. Wibisana nganggo Dewasrani walaupun mirip. Nadyan mirip ya ora iso. Wibisana ya wayange iku. Sing ringgit-ringgit anu ya. Ora ini pamijen. Iya, lakon Ramayana pancen ya baku kaya ngono iku ora pamijen, bener-bener pamijen. Saiki yuyu rumpung terus nganggo apa? Buta rambut geni. Ya ora iso. Ya mergo lakone ya mung kuwi, metune ya mung sepisan kuwi. Lakone mung sepisan kuwi. Yen lakon arep metu ya Anoman. Sing baku kan Rama, Lasmana, Sugriwa, Anoman, Anila, Anggada. Iki. Ngalengka ya Dasamuka, Kumbakarna, Gunawan, Prahasta, Indrajit. Kaya ngono terus Bala Sabrang. Nah Sabrang iki nganggo bebas. Nadyan anak-anak Ngalengka kuwi jane ya enak dhewe, Trisirah, Trinetra, Tribau. Ya enak dhewe. Niku cara lakon Ramayana wayange wayang pamijen. Ora iso dipilih. Di motor sangit wayang ya. Pinter-pintere. Penting mungguh trep ora nyegal. Tegese kaya besok agam dalan layang. Pin gawe cacakan piye wae monggo. Ning kudu ngerti lajere dhisik. Patokane sik. Tegese arep kreasi model piye wae monggo. Wong jenenge jagat ki owah. Dadi anut jaman kelakone. Ben wayang iku ya nganggo blencong biyen. Blencong kuwi geni sing nganggo lenga jaran. Uplik ngoten niku. Kaya uplik. Nah. Anut jaman kelakone. Kaya papa biyen blencong ora menangi. Ning menangi nganggo petromak. Di ngono pirang jam cukup. Ya lucu yen niku nalikane kene urung hafal jantungan apik ngono kae yo didunke kan ilang. Yo ana sound system nganggone aki gendoro. Owah ngoten. Wah. Saiki sound system. Jadi anut zaman kelakone. Ning ngerti bakune lakon. Supayane iki pitutur luhur iki arep owahe biyen arep ngomongke wong jaman saiki sangsaya dicegake. Kaya kawruh-kawruh sangsaya dicegake. Ning
ditakone papa dhewe iki ngerti apa ora lajere lakon. Kreasi monggo. Nek ora ngerti lajere ya ibarat kaya bangunan sing ora ana pondasine. Jadi terak sithik ya. Ane somben kalau mau tambah ya engko agak ya cepake wayang-wayang sing akon Ramayana. Kota Kulon, sebelah Kulon, kota kon sing Nongko. Ayo Nongko. Kayak jadi katanya ono perangan yang kono lah. Ning kono ya kok goleki lah. Nang kono. Kabeh. Yo ketemu simbingane nang kota biasane. Yo sak lakon mau kowe cepake ketekan. Ketekan terus biru rumpung. Terus kuwi bejo sengoro. ngomong Kan kok tak saya. Jadi sing dudan kan sing ngono. Jadi koyo ketek-ketek bocah barang ning kotak nopo. Ini kan mung ketek biasa ora. Oleh emane menak campur iku. Ora tau metu kan lakon lho nang sama lakon. ini kalau tak apa sih gitu Ya, kalau mekaten setunggaling tulodo basa Jawi krama lan ngoko antawisipun lare ingkang nampi wejangan saking tiyang sepuhipun kirang langkungipun nyuwun agunging samudra pangaksama nuwun